Kowe bawa kenti. Lha kon gandrung awakmu kan. Awake dhewe lak suwe ora pethuk. Ngene iki seneng-senengku iso gandring kowe lho, Le. Gandrung. Apa nek gandrung? Gandrung kok gandring. Gandring nganggo arit kaya. Gandrung. Tak taleni gulune arit. Bapak Ibu, selamat menikmati persembahan dari kami TK Pertiwi. Iso Tadika mesra, tadinya mesra. Gegarane. Malah kaya bocah areng kok rapot ke lah. Kulo masang gak pangun ngono. Bagi entuk bojo Mbak Suya iki kudu bersyukur lho, Lek. Ayune kaya ngono, bagi mbok sia-sia ae. Ora, tak ingu sak patine kok ya. Lah iya. Kon piye, Mbak? Lah ngopo lho kowe iki? Kon ngetak jare kok. Aku yo manut. Ketak, Mbak. Ketak neh. Oh, ketak neh. Tak buales kowe ngomalane kok. Wani. Lah ngopo ora wani yo? Wani. Wani. Aku gedokku yo kene yo. Oh, kene gedok. Aku dadi. Wani. Wani ngopo? Wani. Wani. Lah gerke. Bangkean ganti balas bangkean. Kene ora wani nyopo ngono ya. Wani, Mbak bojomu. Anak buah Pak Wani. Arianto gitu. Oh. Dang, Wani. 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 Wani jane. Dang. Lah kok jane? Gedok, Dang. Jane wani. Nyapa? Tanganku ora cukup iki ngampil astone jenengan. Ora. Ra elok. Kene-kene Mbak Ika. Panas-panas mlaku ora gawa payung. Dramaane lentung Surabaya. Lah nek kira-kira judune uncek karo Mbak Eka iki lagi cocok iki. Nek karo Mbak Suye kok ketek ora pati pantes. Pak, ampun kalih niki, Pak. Lah sebabe. Kula mesake somben nek anak-anak, Pak. Lah nek anak-anak piye? Apa nek Pak wis setugel, mboke setugel. Terus? Ora anak-anak sak botol akuane ten iki lho. Oh, alah. Anak kok ditepang terus nek ngedusi piye? Nek ngedusi anake piye? Kopiok. Anak kok bekel kok sedhi kopiok. Dalu Mbak Eka uga-uga. Inggih wilujeng dalu biyung Mbak Yulimbut Pak Igit. Nggih, sowan wonten dusun manggung. Inggih, mriko nderek sowan wonten ing dusun manggung. Adicara merti dusun. Merti dusun, ketemu melih kalih Bu Lurah Erna Hermawati. Nggih. Nggih nika nate panggih wonten Ketro. Oh, ngaten nggih. Nggih dalange Mas Ari menika nggih Bu. Nggih. Leres. Kok yo kemutan kula nggih. Tese ajeng ndeke ta. Nggih. Dadi Kok isih kelingane ditmu kok isih turah. lho, piye to nek mamane ditimbali kudu lho ngene iki wis dadi sedulur. Nah, dadi Aku sedulur. anggere ditentek lali kok. Lali kok aja lali iki kok iso. Ngono kudu dipikir. Awakmu ra ndek pikiran kok ya. Ya duwe. Raketang Siti. Duwe Siti. Iya nek heeh ngono. Matur mbah nuwun. Nggih, Derek sami-sami. sowan Pak Igit. Mugi-mugi dalu menika berkah warga Nggih. manggung tansah manggih rahayu kalih sing rubeda. Leres menyang gunung ngemek klopo. Apa Tegese kuwi? Mugi-mugi keluarga ageng manggung pinaringan sehat lan panjang yuswa. Amin. Amin. Allahumma amin. Menyang gunung kok sangune tahu. Apa kuwi? Terus Kok pret to, enak tahu. Gelem ora? Terus? Menyang gunung sangune tahu. terus Keluarga ageng manggung tansah pinaringan berkah selalu. amin. Allahumma amin. Yo iso parian kowe cegenti parian. Parian awakmu Lek. Ana jagung rupane ireng. Wis gosong, mosok urung apa urung dipek wis gosong. Jagung goreng kok piye? Parian nih. Lah iya. Oh parian apa sauri? Jagung lumrahe rupane kuning, kok jagung ireng. Wong jenenge parian apa ehel lho. Lha parian iki sing genah, sing real dong. Yang relate dengan kenyataan dong. Masa kamu enggak dong? Masa enggak dong. Apa iya to? Wong parian apa ehel. Nganggo blangkon dadi. Blangkon iki ku Neng seniman kok iso neng aku sauri meneh parian. enggak. Aku karo parian opo? Neng urung-urung. Sik malah raimu kok lele. Sik. Ngene lho. Nah.
Mas yo kowe cilik nu kapan nek ndase wong tuwek iki. Jiret. Lah nek arep nggone blangkone apa arep didemek dengkule lak ya mesti mustakane. Wah wah wong ngene kok mustaka wis sirah ngono ae kok. Lah yo kondas. Ayo parian Mas Ujat. Parian. Kowe iki lho ganggu ae. Ora tak ganggu. Mangan jagung. Mangan jagung. Mangan jagung rupane ireng. Heeh. Ibu-ibu manggung mugi meteng bareng. Meteng bareng lho repot. Kok iso Ngapa? meteng bareng? Lah Ya lek kok- sing duwe bojo, lek urung duwe bojo piye? Sik do prawan-prawan, sik Yen do. prawan yo mbak-mbak iki ibu-ibu kok. Lah nek ning sekolahan kan diceluk ibu karo murid-murid. Cedak SD, cedak TK lho. Kadang gurune senek urung rabi. Ayo. Nceluke yo ibu. Oh iya ya. Ibu. Oh, meteng bareng. Lah terus piye? Ya didongakno. Ireng-ireng ngono. Dongakno ireng ya. Masa ibu-ibu kabeh kok ireng? Lho irengnya apik malahan. Kok iso? Apik nggih Pak, nggih ireng Apik, niku. apik. Masamu apik putih no timbang ireng. Ya apik putih ketok kok. Ora iso apik. Ireng-ireng lho aku nggo ireng ngene lho. Enek Ireng. ibu-ibu sing kaget nek kono mau. Eh, Aku unuk-unuk ana sing kaget asu ngono. apik ki ireng. Kowe iki awakmu wis ngono, malah nggo klambi ireng. Malah koyo madu mangsa kowe iki. Apik ki ireng. Apik ki ireng. Putih-putih iki manek kena reget gempang luntur. Ireng apik. Oh, ngono Ya ya. apik putih. Kok iso apik putih apa putih? Hah? Pakulitan ketok Pakulitane resik. resik. Apa patut. Hmm. Bu Erna menika Nah, putih cantik. nah, Terus iya. Bu Kades Bari ngene kae ya cantik. Cantik, Ketok putih. putih. Nah, lah mulut tekokno Pak Lurah. Apa? Tekokno Pak Kades Pak Ari. Mas yo putih sing digoleki enek irenge mesti niku. Tekokno. Mergo ireng kuwi saka filosofine iri derengke mboten pareng. Ten pareng. Ngono. Kudu lembah mana. Iya, ngono. Ireng sing digoleki. Contone apa? Iri dengki. Mripat ku lho, mripat ku lek enek sing putih. Heeh. Nek ora enek irenge mesti deraki wong PC ngono. Berarti apik ireng ya? Apik enek irenge ngono. Tekok Bu Lurah, tekok Pak Lurah ngono. Iya, heeh. Saya tak takok engko. Tekok. Nggih Pak Ari nggih, engko takok nggih. Pak Ari Pak Kadus. Pak Kadus. Paring panglipur Ya- nembang, ya Mbak ini Ika. sing Menika ngomong. paring panglipur Nggih, nggih. nggih. Mbok menawi enten lamundutan. Wow, kathah sangat menika. Wonten kala wonten selendang sutra kuning gubuk asmara uler kambang bayo Nah, Bu Lurah kala wau ngersakaken mari kan. mari kangen. Oh, nggih. Lajeng saking menika ibu-ibu PKK, ibu perangkat desa mriki Nggih. mau ngersake pepeling. Oh, nggih, nggih. Terus lintang asmara. Weh, cocok. Lintang Lintang menawi nderek panjenengan ingkang dipun pinangan. nek lintang asmara ya duwete karo uncek. Niki Iya no. saged duet. Lho iso. Duet nyanyi wong loro niku. Nyanyi wong loro. Duet nyanyi wong loro nek nyanyi siji seragen ngono kae. Solo. Solo. Andenge seragen lak Solo. Solo iso vokal. seragen ya. Ya gur Nyanyi wong telu trio. trio. Papat, Quartet. Quartet. 5 motet. Sengotet. iya. 5 iki napa nek 5? Ora roh aku nek 5. 5. 5 ya gangsal. 5 kuwi ya utang Gangsal. BRI nek 5 iki. Nggih. Kok utang BRI? Ingkang pundi riyen biyen. Ah, lintang asmara riyen. Oh, lintang asmara. Bibar niki mengke all artis mari kangen. Oh nggih. Lintang asmara. Nah, larase pelok barang. Pelok barang dibawani, Mbak. Kau uget-uget. Manut Nggih. bawani napa sampean gandrung karo uncek. Nah. Kowe bawa genti. Lha kon gandrung awakmu kan Iya. awake dhewe lak suwe ora petuk. Ngene iki seneng-senengku iso gandring kowe lho, Le. Gandrung. Gandrung. Apa nek gandrung? Gandrung kok gandring. Gandring nganggo arit kaya. Gandrung. Tak taleni gulune arit. Bapak Ibu, selamat menikmati persembahan dari kami TK Pertiwi. Iso tetap. Tadikah mesra, tadinya mesra. Gegarane. Malah kaya bocah areng kok rapot ke lah. Kulo masa aku gak pangun ngono. Bagi entuk bojo Mbak Suya iki kudu bersyukur lho, Lek. Ayune kaya ngono, bagi iki mbok sia-sia ae. Ora, tak ingu sak patine kok ya. Lah iya. Kon piye, Mbak? Lah ngopo lho kowe iki? Kon ngetak jare kok. Aku yo manut. Ketak, Mbak. Ketak neh. Kowe Kok ketak neh? Tak buales kowe ngomalane kok. Wani. Lah ngopo ora wani ya? Wani.
Wani. Aku gedokku ya kene ya. Oh, kene gitu. Aku dadi Ya, wani. wani ngopo? Wani. Wani. Lah gerke. Bangkean genti balas bangkean. Kene ra wani nyopo ngono ya. Wani Mbak Anak bojomu. buah Pak Wani. Arianto itu. Oh. Dang, wani. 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 Wani jane. Dang. Lah kok jane? Gitu, dang. Jane wani. Nyapa? Tanganku ra cukup iki ngambil asline jenengan. Ora. Ra elok. Ra iku lho kowe kene kok. Tenono aku angger kowe wani karo aku tak laporke Mbak Suye dingkremi netes kowe. Kuwi pondok. Oh, Mbak Suye nek mekrok. Oh iya. Oh iya. Kok. Panas kok ngono. Oh, lah nembe ngisi. Kok nembe isi. Oh, tak kira wis lahir iki ari-arine. Wong e padake ari-ari. Iki padha Jare wae apa anake Mbak Suye Yonan kok. Bawa nggih. Nggih, bawa sangat. gegarane. Iya. Tenanan to kowe iki dientosi piyayi kene iki lho. Unjal lambekan. Pernafasan, ngono lho. Oh, alah. Iya, nyata punten lho, Pak. Butuh nafas buatan enggak? Iya, piye? Abab semut. Arep mau sekop ngono. Alon-alon. Iya. Jong sini-sini. Iya, kudu wong dipriksani bulurah, keluarga ageng manggung kabeh ki rawuh priksani. Ngono pamane aku gawe gelo sedih ngono aku. Lah ya sampeyan daerah timbali rene neh ngono lho. Kudu diapik-apikke. Kudu Mas. Kudu gamelan. Nggih. Aja ngelek-elek grup Cakraningrat. Cakraningrat wis kondang kaloka Kaloka. menika tagungane Pak Sigit Arianto saking Rembang. Hati-hati. Aku jane entuk nembang ora. Etok ndak nembang kok. Kekarane wong akrami Batune nang ngendi ta iki? mer mangsane boneka kok nganggo batu. Suarane iso cemengkling. Masa Iya. Jamune sapa? Lah. Jamune apa kok jamune sapa? jamune apa? Lah iki kok jamune apa gaweane sapa ngono karepku iki. Oh ngono, jamune apa? Tutu. Tutu banda tutu rupa Mbak Eka pikantuk salam saking Pak Purwoko Juragan Koperasi Pangestu Rembang. Menika asli Sragen tapi di dalam wonten Rembang. Salam kagem Mbak Eka uget-uget. Oh nggih, salam kembali Pak Purwoko. Nggih. Wilujeng midhangetaken Sigit Channel. Nggih. Nggih. Sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta. Salam kagem kanca-kanca CFC Semarang, Bojo Kendal sedaya kemawon. Tur nuwun Mas Utomo king Kudus nggih rawuh. Menika disimak Mbak Ira saking Taiwan. Salam nggih kanca CFC sedaya. Lanjut Mbak Eka. Among ati pawi Pak Hartoyo sak rombongan saking Sekar Gadung Pasigitan nggih rawuh. Mbah nuwun nggih. Turun. Nunung. luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang Genti kowe Cak. Yen coba Yen angel. ora Di- kaget di- tangan. digandeng. Sing kono coba. Oh. Ngopo? Tangan apa tutup gelas?
Ya sing mesra gandeng. Wong padha tetang ngece lho. Beda delok tanganku. Lho kapal tok. Ngelka. Aku kok coba cedhake ngene iki lho. Kowe iki nek pamane iki lho, gandrungan karo aku, romantisan ki mbok yo nyawang karo aku. Nyawang wajahku. Wis mbok ingeti apa? Aku mblangak pegel lho aku. Lah terus mbok yo nyawang wajahe, terus nyawang apa? Nyawang rai lho yo anu. Rai kok ning kono. Rai ning kene kok. Iki yo iki prayo rai. Rai apa? Rai lok iki. Dadi ora saben wong itu demokno lho, Pak. Rai lo aja ngono. Lak bacotke. Iya, sepira ta? Yen angel ke Asik. lang Gayane. Kuat mangku gayane. Ano iki? Wes, iki roman munyuk. Oh bisa roman munyuk. Moro tanpa Oke, amat siap. dan berdua duet Mbak Ya, kau kedua dan Iya. Mas Ora aku mau Ucek nggowo apa kok kaya utik-utik kok cecek lho. Iki lho telale gajah Oh, iki kok. telat. Udik-udik Oh, kok. ndelok telalimu. Oh iya. Kowe penasaran ya. Kowe mau rung demok Aku ya. gemek dhewe wae. Mbake yo gedhe. Telale Lah ne. iya. Sing nutup sapa? Awakmu. Mah, ora nutup. Lho, lha piye? Ngabar kok. kesini no ya cek. Engke sing ditutupi Ya sing gede tutup kok. berarti Mbak Eka. Nah, Tan digandeng. Tan kenoti. Nyangkeng napa Mbak Eka? Ini kok nyangkring kucing ajeng kula gua. Numbas. Mang tangklet to mamane kula mlaku-mlaku ngene. Oh ya coba mlaku. Nggih. Badhe tidak pundi Mbak Eka? Ajeng mbak badang kula. aku ki ora ditakoki to Pak De. Coba tak tahu nih. Badhe tidak pundi Mas Ucek? Oh, ajeng ngawinke asu, Pak. Hei. Asu. Asu. Lah apa? Herder. Hadir kegedean. Ya Scooby Doo. Tan Oh, keno. tan kena nggih. Aku ngantek lali. Tan kena tinumbas harta. Lintang asmara.